akeh wong sing kenal kalih kula. Nggih. Mlaku ngranu ana wong takon dadak omongan, ngranu ana wong takon dadak omongan. Engko lak ya ora lek tekan ngomah to, kowe nek ora sabar disiko. Disiko. Nggih, leres. Aku tak ngelon batinku dhewe. Nggih. Ora dadi bojomu ora apa-apa. Nek aku kenal karo wong bojo kula tesih ten metro taun 95 lunga saking riki. Nggih. Lho tasih sugeng, Mbah. Neng, tasih sugeng. Tesih. Nyuwun wejangan kagem tiyang ingkang kerja, Mbah, kersane sukses ngoten lho, Mbah. Pripun, Mbah? Pripun? Wejangan kagem kula sak rencang ingkang kerja sedaya niku pripun? Yalah, amrih slamet. Mangke jam 3 pun tangi malih. Medal nglatar nerebun kali sing paring kuwi. Nek golek bojo sing emat sing premono, ampun gage-gage. Nek diomong gampang ning mangke ning lakune. Mbah ngapunten, Mbah. Jenengan nemerien niku tirakate napa mawon, Mbah? Nen, tirakat panjenengan. Lah ya ming dong netune nika poso, Mas. Oh, nggih. Poso sedina sepengi. Hari kelahiran nggih, Mbah, nggih. Siam sedinten sewengi, nggih. Terus kali among-among niku wau nggih, Mbah, nggih. Kalau rumien enten piantun, tak saya putrane niku nak diomongin niku wani kali wong tua pripun corae, kula tau si desa toh, kula kan damel ngomong-ngomong akan mangke kajenge rendah, buatan wani kali sampean, kula contoni neng lemengel, ayo kan tenan paran mestinya jauh lawan sange. Kaya beda kali wong ten desa. Nggih. Niku njuk sing cok gawe ki among-among anak kula ngandhap niku. Yeah, anak kula lanang ya mbake ninggali dhuwit. Niku didamelke ping kalih mpun benten. Getas kuwi. Nggih. Dirose panjenengan nembe sakit, Mbah. Sakit. Kula entas lara nemen, kula sadang-dangune urip lara kliwat aturan nggih. Sedina jemah pagi aja apa nonton sing mboten cocok kali kula sujune kok kula pas gendurek sing genduran men wong 36 mboten ming sedithik nggih kula gendurek niku ya ras dengkar tengah yuta kok nggih lebare panas liwat aturan kula digrekah kemari alhamdulillah Mbak. Kula mestani nek pun ajeng mati ya, kula nek pun ngen-ngene kula. Rehne padhas kliwat aturan kuwi. Tur lara ning adus niku nimba dhewe mang mresani sumure mbliyo. Nggih, sampun ngertos nggih. Nganti ping 4. Sedina niku lek kepenak nek damboni banyu. Nek mboten nggih pun sembromong malih niku. Panjenengan nimba piyambak nggih tasik kiat, Mbah. Nen? Nimba piyambak nggih tasik kiat. Nimba piyambak. Kula jeneng Solo niku ndelalah awak kuat nimba dhewe. Ameng larane niku meng panas. Nek soal kekuatan padha mawon. Mulane niku sing sami mriki kantor-kantoran niku to. Kula niku ten sumur kenimbake nggih. Kula timbake. Nek soal gawean niku kula mboten sida. Jetos kula ramong guru. Tur kula wiwit kelairke taun 50. Nggih taun 57. Mboten tau pepijit, Mas. Jetos mboten kok lek nganu ra kepenak pijite mboten. Lah pripun? Lek misale jenengan sakit no pripun? Nggih. Dijamoni, Mbah. Lek sakit pripun, Mbah? Jenengan. Nggih niku upama yen sakit ngoten
kantenan wong niku kaperuhane dhewe-dhewe. Dadare nek wong Jawa niku wonten sing luwih tuwa ngerti ara-arae. Rekake mangke rekake nggih damel lamongan. Oh nggih nggih, Mbah. Mbah ngapunten. Nyuwun wejangan kagem tiyang ingkang kerja, Mbah, kersane sukses ngoten lho, Mbah. Pripun, Mbah? Pripun? Wejangan kagem kula sak rencang ingkang kerja sedaya niku pripun carane? Alon-alon. Kersane sukses. Nyuwun ten pasar. Ampun turun teratan nggih. Nek wong nang teratan rak wong omong niku ming sak pripun corake. Nek le sekolah niku ten pasar, gambare mandang keadaan. Yuk mangkin jajal tiru-tiru nek niku ora ono sing marani. Ning perentule awake dhewe. Rasa, Mbah. Anjuk mangkin tiru-tiru. Mongko wong niku nek dadi bakul api-api wong ning nek sing nindakke sak temene. Nggih. Tos. Mboten tau ketelatan duit. Ning gambarane duit niku nggih Mas, kula tau sipreso. Duit niku padha karo welat ring wulung. Welat ring wulung niku saking landhep. Heeh. Nggih. Nek nganti rantas mboten kena disambung. Nggih, nggih. Dadi wong garap duit kudune sing ati-ati. Diulangi malih, Mbah. Duit niku napa, Mbah? Duit niku gambarane welat ring wulung. Nggih. Nek kadung rantas angele nyambung. Angge gambarane jenengan upama nggih upama dhewe utang akeh. Lek njule ngecakke mboten iso. Rak le ajeng mulihke dhewe akeh nyarutang niku rak rekoso ta. Nggih. Iku kula tau citeso. Nggih. Keren-keren. Gitu aja, Mas. Masih ya, nggih. Mbah. Kados taun wingi niku kan pandemi to, Mbah. Corona niku le, Mbah. Wong kula mboten ngerti corona. Wong kula niku dadi wong napa? Wong urip niku janji wani betah melek ora ana duit demit niku doyan wong. Betah melek, Mbah, nggih. Jam 3 niku tangi ten latar. Nenuwun kali Gusti Allah amrih selamat. Mangke jam 3 pun tangi malih. Medal ngelatar nerebun kali sing paring itu. Panjenengan nggih bentinten ngoten, Mbah nggih. Ha nggih, biasa kantenan wong biyen. Nyuwun misale gadah panyuwunan apa mawon nggih, Mbah nggih. Nen. Misale gadah panyuwunan apa mawon nggih. Mboten napa-napa. Oh, nggih. Kula niku riyen nek genduren ten Parang Kesumo paringi jenang kalih kinang. Ning jenang niku kula gawa bali. Jenang gen kraton nggih. Gambarane nek gawe ten griko. Lek sing gawe trahe ratu niku kenge nggih simbol. Nggih. Dipendemke ngalas pojok papat. Niku tandurane aman selamat rapangan kewan. Napa mawon, Mbah, ingkang dipun pendem, Mbah? Nggih mengoten niku. Napa niku wau? Napa, Mbah? Ingkang dipendem napa, Mbah? Kinang niku ya wong cara-carane paring sik kula ya amrih kepiye carane mboten kok ya gambir mbakku suruh njit. Teng pojokan nggih, Mbah nggih. Sekawan. Tengah mboten, Mbah? Anggih le nyediani saking kraton niku. Nggih. Niku kersane pripun, Mbah? Kersane pripun, Mbah? Akirangan kula ya ming derek nyekit dikinang men kalih somo. Nggih. Dadi mulakno ngene iku kula taus kepreso kula niku umur 122 kena lara niku nggih sepisan niku kok. Mbah, kersane tiyang mboten lara ati niku pripun? Lha pokoke mung saking pikirane dhewe niku dienggo gawe sing longgar.
ampun mikir pening-pening. Wong mikir pening-pening niku ndadekke lara darah tinggi. Nggih, nggih, nggih. Dinggo gawe oke. Santai ya, Mbak. Nek pikirane gak sedep lungo dolan amor kanca tukar kaweruh. Oh, nggih. Mangke nek ilang sedepe agek mun bae. Tukar kaweruh niku penting nggih, Mbak. Eh, Mbak, saking pentinge. Tukar kaweruh kalih mulane kula jaman riyen duwe bojo nggih. Mongko akeh wong sing kenal kalih kula. Nggih. Mlaku ngranu ana wong takon dadak umum kang ngranu ana wong takon babak omongan. Engko lak ya ora lek tekan ngomah to, kowe nek ora sabar disiko. Disiko, disiko. Nggih, leres, Pak. Aku tak ngelon batinku dhewe. Nggih. Ora dadi bojomu ora apa-apa. Nek aku kenal karo wong bojo kula tesih ten metro tahun 95 lunga saking mriki. Nggih. Lho tasik sugeng, Mbak. Neng, tasik sugeng. Tesih. Oh. Ning awake niku tasik anake lho sami tilik mriku niku awake cilik pancen apa biyen yo ora ndebreng kok aku. Mbah. Bapake nikah malih nggih. Oh. Aku lo dadi rondo tahun 95 ajeng dipek wong wates. Ngriko sugih donya ber bondo mboten duwe anak. Anak kula loro, lanang siji wedok siji, nakal kabeh kula mboten. Lem mriki ngantos ping 3. Nganu sedaya mawon kula caosi preso. Nggih. Nek golek bojo sing emat sing premono, ampun gage-gage. Nek diomong gampang nih mangke ning lakoni mburi sing kangela. Okay. Diulangi malih, Mbah. Nen. Diulangi. Nek golek bojo ki sing emat sing premono. Aja gemampang. Nek le omong ngono gampang ku ning lakoni mburi sing bongkar wae. Nggih, nggih. Jelas to? Nggih, nggih. Nggih. Niki lho dereng gadah bojo sedaya niki lho, Mbah. Tuh. Mbah. Lah niku kersane cepet gadah jodoh ngoten pripun, Mbah? Dasare wong bojo niku sepisan mawon mah ajeng sugih duwe buatan sing pripun corake ampun ping bola-bali mboten ilok. Lah kados kula niku dadi rondo sing ajeng ngepek kula ngantos rambah ping 3 kok. Kathah nggih, Mbah. Nggih. Nek upama mara niku ya ngekeki dhuwit bocah sing penting kula ra njaluke. Mula diwehke ra ikhlas. Ning nek aku kok dadi bojone prengken. Seneng berbagi itu dia. Nggih. Getos. Berarti anu, Mbak, riyen sing nyenengi jenengan kathah nggih. Wah, nggih niku lebare kula dadi rondo. Agek jamane prawan kula niku riyen nome keple. Nyinden kula lakoni, ngetoprak kula lakoni. Berarti pinter nyanyi jenengan nggih? Nen? Pinter nyanyi jenengan. Apa ning nggih ning sareng tuwa lak suda swarane. Oh. Cobi Mbah jenengan nembang, Mbah. Riyen nggih kula ramong. Teng sekolahan men nyanyine kula bijine 10 nek kancane lak 5 6 7. Kula niku riyen swarane longgar. Nggih. Kula dadi nyanyi campur sari. Senajan wae dadi wong wedok, akeh wong seneng ning mboten kula layani. Nang ngetoprak niku mon taune nggih sederek sentolo ning lak sakniki pun nganu. Kanca kula 3. Namine Gunawan, Pak Payar, nganu sing siji Marso. Wong telu. Nggih, sampun sedaya. Dadi taune kula dodol nglayani wong dodol to. Jeng wong ngan niku dodoli wong masukan. Meneri akeh penonton delalah kancane gek bali teng Sentolo. Nggih. Lanjut sik namine Gunawan kalih Pak Payar niku. Sapa sik mandi munggah panggung ya? Ngeten. Nggih. Ning kok bayare tikel. Terus gawane kula pasrahke bocah. Nah, rene tak omongi. Iki Buarjo dilayani. Ning wong dadi pelayan ki sing temen. Nggih. Aja goroh. Nggih, leres. Ndak ora apik. Nggih. Marai sarang. Kula ngelke ngoten. Nggih. Ha kula munggah panggung
nonton sing gandrung kliwat aturang ini kula papak kursi kalau lo rian keras ya. Tonton nanti ditonton wong akeh. Nggih. Ora kena nindake sing ora sak mesine. Gandrung kena ning ora tekane kena meneli ngoyol. Nggih. Ndak ditiru bocah-bocah ora pilih. Kula dadi tontonan milih dadi biomban, biomban ki iso ngatur. Gugu apa ora? Mbah, jenengan kathah ingkang remen kok jenengan boten kersa napa, Mbah? Ah, pokoke kula niku kirang preso, wong ki nek upama anger wong seneng dilayani akeh musuhe. Nggih. Akeh musuhe. Monggo kita jaman riyen niku wong ki nek kerah menang mboten kok entuk bayar, kang elang bayar. Jetos Mas. Nggih. Kula niku duwe putu nggih. Kerah. Dibet loro, ndelalah menang putu kula, kula ya nebus 3 juta dereng suwe. Ora mung goroh larene kula ken bali. Dolan wae rasah kerja. Lek kerja ten yo aja. Yeah. Niku mon boten ming mentas kula le mbayar 3 juta ya amun dhewe pun nganu HP-ne garang pun dijale. Kok HP saking Malaysia boten ning HP ngriki. Ning yo ben sing penting wonge pulih apa mau. Mbah nyuwun jenengan nembang sekedhik ngoten, Mbah. Ha nembang nek saniki kula pun boten tadi iso ning nek jaman Jepang. Nipong joi koni ikasi sorani no oruka saiha inomiata yamato korojo pitong juni dine peitu uno uno nuka keru niku rien tembangi pengulah rogo campur sari mbak, campur sari, campur sari campur sari campur sari, jawi mbak, lagu jawi tapi yang gunung wong pun manu ya supe mbak, supe nge niku wau artine nopo mbah lagu Jepang niku wau. Artine pun nopo lagu Jepang niku wau. Oh, zaman Jepang niku anu. Zaman Jepang niku cara-carane ya ming arep nopo milik Indonesia niki to. Nggih. Dibom saking geger menjangan. Ning dalalah bome ora urip. Mati. Nggih, nggih. Mboten mempan wong. Onten saya nganti ngereset film nganu omah jaman riin ngelolah tibane niku ya ten kalen ning wong Indonesia rehne wong tua pinter lindelik ten sareang. Oh ten sareang melepet ten sareang mbak? Wah buatan dia ning sami tengok ten sareang ning ngen sareang niku rampun barang umbul. Nggih, nggih, nggih. Kula njenengan nggih gambaran iki. Kagungan tiyang sepuh napa, Mbah? Nggih, Mbah. Nek dong Jumat kliwon napa Selasa kliwon niku ngirim kembang. Nggih, nggih, nggih. Lajeng nyuwun sapa kali sing pun mboten nonton. Dadi tondren jenengan gemati kalih wong tuwa. Nggih, berbakti ngoten, Mbah, nggih. Ha kula niku mlaku dituntun ngirim kembang kok. Tuku kembang 10.000. Jemaah kliwon. Berarti kados nyekar ngoten, Mbah, nggih. Nggih. Niku kedai kan kawula ndongaaken. Nggih. Lah niku misale nyuwun nyuwun donga niku mboten napa-napa, Mbah. Lah mboten donga niku ya. Aku ngirim kembang. Nggih. Okay. Nek mboten donga, mboten iso nggih niku ngoten. Ah wong sakniki ten longko wong tuwa kok nek ngriki niku tesih komplit.
Nggih, Mbah. Nyuwun wejangan-wejangan jenengan, Mbah. Nyuwun wejangan jenengan. Nggih. Kagem nggih. Lare-lare ngoten lho, Mbah. Nggih niku jenengan tindake sing temen-temen ampun mboten nindakake sing mboten sak mestine. Nek wong pekok niku mboten apik nyudake rejeki. Nek sampean nyetel nggih wayang gambarane Pandhawa kali Ngastina niku lak apik Pandhawa ta. Marake wong Pandhawa gedhe prihatine nek wong Ngastina lak dogoro. Nggih. Apa Pandhita Durna niku dipun di omong kecetres niku ora ana nyatane. Niku jane wayang niku gambar miring awake dhewe.